Riki. Eh? Oh. Neng diri. Nyangkung. Oh, berarti neng tonggone dhewe ya. Heeh. Ki engko mbuh apa ora Ri? Oh, wis pisane. Wes. Ya. Nggone sapa to Ri? Nek tuku tahu tek jenenge bakule. Kok raro lho. Pak Damin. Sing mangkale neng andeng masjid. Kapungan mungkung lo ceret. Kabupatene Nganjuk. Iki lho. Engko iki kanca-kanca. Nah, iki Pak Damin. Sing akon nyuting dari berarti ra mbuh neh Ri ya ki engko. Wis